Om, kol nek digoreng kuwi bahaya banget Om, bener apa ora? Bener banget Bun. Apa maning Bunda mangane kuwi nggal dino kuwi bahaya nemen Bun kok kesehatan. Tapi ya ora sing bahaya Bunda dina iki mangan kol goreng esuke langsung modar kuwi ya ora Bun. Apa maning Bunda goreng kole kuwi karo lengat jelantah sing bekas nggo goreng apa sing ora. Wis kuwi bahaya nemen Bun. Nutrisine kuwi ilang kabeh, kor nggelangi kolesterol tok Bun. Lah sing gawe bahaya kuwi kolesterol Bun. Kolesterol bisa nyumbat pembuluh darah Bun sing arep maring jantung. Lah nek dijangkep ponjong mangan terus, pembuluh darah kesumbat, darah ora bisa manjing maring jantung, dek langsung serangan jantung modar Bun. Kuwi sing mari bahaya kuwi Bun, gawe serangan jantung, terus ana zat karsiogenetik apa-apa kuwi Bun yang ya ora pati paham. Wis pokoke tik dokter Tirta bae nek ora percaya, nek sing ngeyel ya ditek bae takon bae maring dokter sisan. Abong-abong sayur ya ora dipercaya ya kan udu dokter. Wis tek bae wis nek ora percaya, oke?